Buatan video klip lagu karya sendiri gadis SMA aku. Ya gini ki. Perpusnya Kliwon iki Pak Bun kula dhisik. Engko Pak. Anu perpuse pundi Pak? Monggo Pak. Tulung jenengan bukane nggih. Sang mriku. Tapi jenengan kait kula kelas tunggal dengan termasuk nggih sehat nggih jenengan. Gitu Pak. Nggih. Kulo songo nggih. Iya Pak, Bangun. Ayo teman-teman masuk ini. Ini model-model Pak Broto kali Pak Kliwon nggih. Iki kula nuwun ajeng damel video lagu karya sendiri, Pak. Oke, monggo. Nggih niki wonten sing alumni ngene. Apa jenenge? Wong lanang telu ki engko lingguh ning ngarep kelas. Nah, kan nonton kowe wong telu liwat ing tengah lapangan basket laku gitu. Model-model gadis SMA ku ini. Ya wes, oke video kok foto Mas. Foto Pak. Gadis SMA. Heeh. Lokasi SMA Kristen Sragen. Ya biar apa itu biar Glowing. Ya, glowing. kualitas ya. Nah, betul. Aku sih. Sing kamu agak sini ya. Nah, biar melakukan. Coba seneng ya. Pendek nimbrung ya. Yo, biar melaku. Kono berapa kok biar melaku berapa kok? Minggu lewat. Lah kowe rek. Terus pas kan kowe gak sadar toh, bocah lewat. Terus nganggo kiri iki. Bocah lewat. Terus ngomong kiri iki. Nah, beda setel kita ora apa-apa. Heh? Lagune beda setel. Distel ya? Ben pilih ben. Yo, laptop ora apa-apa. Aku dadi kelingan film Korea tak bocah nakal-nakalan.